Duh, Ronel kayu kok ge muat ah. Kacau nih. Siapa, Bos? Mata merah nyawang mobil kira ge muat ka lu. Rano gawean-gawean apa, Bos? Lah nganggur apa priwe? Nganggur aku, Bos. Lah nganggur kowe gelem ora? Apa, Bos? Tolong cekno kayu sono keling ana nggon poman kae ngarepono kae yo. Karena tunggal ming kuwi tok. Heeh, Bos. Wis ku tak opahi. Heeh. Ah, ngukur ya kok ngisor ta ya. Ben juragan ya seneng kok. Ben gede banget kok. Suatu seket. Wah, nah iki ya juragan tak senenge pol iki. Untuk berarti gedean iki. Wah. Wis burung, Wes, Bos. ubete piro? Obatnya 150. Jamin jos, Bos. Wah, ngono kuwi lho. Besok tak dadek asistenku kuwi, pokoke nek kok Oke, Bos. Wah. pinter. Wah. Apa sih yo? Ya wes ya, Bos ya. Yo. Lumayan. Ora reko semelu juragan kayu kerja sedikit banget untuk duit kok kene iki. Kena ketu otot iki. Wah, juragane telepon. Halo, Bos. Halo, matamu yang ngukur piye? Kok iso tuna kaya ngono? Ah, mosok tuna, Bos. Jare sing tebang kok omongane beda karo sing ngomongke. Ya wis, Bos, tak cek sih, Bos. Lah karang aku gek muat kongkonan bocah Bos. Kamu amuk juragan iki. Dan celeng ke bocah kok asu kok. Matane dapat juragan nyong asu kok. Ola menusi nang kono. Dan celeng nek kowe kok mapan ngukur kayu priwe. Lah kok aku turut diamuk juragane. Lah kan aku lagi ngukur nang pok ngisor ya, Bos. Ben kowe seneng ketok gede banget tok. Ola diancuk nek kowe kok ngukur sakmene iki dhuwure dedekmu kok malah ngisor celeng. Lah kan ben ketok gede banget ya, Bos. ya dhewe tambah giabelmu kowe. Hah? Ya aku ora oleh-olehan iki, Bos.